hen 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 heni Mbak Penny nggih bocah cilik-cilik iki nyawang awakmu apa iki nggih wong ya iki ya menungso ya padha karo ibumu barang ngono kae iki bisa wawang kuwi apa paling dikira ngene kuwi wong apa dolanan iki wong ya le ya niki nggih jenenge Mbak Penny nah nggih mungkin usia PAUD Pak Koko dadi gampang gumun kuwi apa ngono dadi lah kok niki wong saupae lho aku gila ya teruske kapan sumanding sisihmu lek malik kursi mong kapan pundi oh nika kowe malap nih kok gelis nggih kersane napa niku lah nggih iman penyanyi lek ayu kaya ngene jan badan kok ngene tempedan jam persimbol gendol lah nggih Mas ya mboten ayu sing penting lemu Pak nggih lek hawane adem niku lek wong wedok lemu-lemu niku cocok Pak nah lah ngono nggih wong wedok lek lemu niku cocok kok iso cocok lho lek hawa adem ngeten niki biasane lek bubuk kan dadak ndamel kasur nggih nggih dadi lek di bojo lemu rasa gawe kasur terus wis anget yo akep-akepen kuwi yo diteruske yen wis rina enggal ratri kang kadulu mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir batin yo wis bapak-bapak wis madhep rene aturno tembang agam sing penak nah wis pokoke nyuwun lagu dinteni nggih nyuwun lagu apa-apa dinteni dangdut monggo langgam monggo gitu pop monggo nah wis
kanca Sinoman nyumbang monggo. Monggo. Tapi lek pomo cek, pomo bapak-bapak iki ndaplang gambyong tayub ning kene apa ya bareng? Oh nggih saged. Ki awakmu dadi tledeke etok-etoke ya. Nggih. Pareng. Sampure apa ning sampure? Wonten. Wonten cepaki engko ngono ae. Wis ora apa-apa gen rada serem ya ta. Nggih. Monggo Mas Gagu. Yo, nang diaturke. Iki engko sing arep tak dangu dhisik dhewe. Nggih. Adik Roy kira-kira kok nyuwun lagu apa? Oh, Mas Roy. Pakurmatan. Kemantene sunat. Ah, kemantene sunat. Nggih. Nah, engko tak aturi dhisik njaluk lagu apa Mas Roy disiapne, senengane lagu apa, ya ta? Niki sunate sampun dangu napa nembe? Karek bawahi ta. Oh, kantun bawahi. Dadi ya wis mari, wis mari. Oh, pun mantun nggih, dadi ukirane wis bentuk. Wis cara-cara wis ora nggundangi. Oh. Ndak nggundangi wis. Dhisik ya langsung mari disolder kok ya. Oh, disolder. Iya. Wah, jenengan kok perso? Jenengan apa sing nyolder Ya jenengan? ora aku takok ada Pak Katino. Oh, ngaten. Teng pundi Pak Katino ni solder niku lho Pak kok. Nanti gampang mari. Oh, ngoten. Iya. Mboten diukir kados teng Jepara nika nggih. Ya apa awak ora ngerti kok diukir wae ya. Mboten anu gen kula teng griya kok ana ukir-ukirane ngoten lho. Ya apa nek bojomu kira-kira. Ya.
purba ingkang kawasa aku tanjamu gunung-gunung sewindu beda mutiara simpen sajroning kalbu aku takkan telu senadyan kebebanku anggung sira kang cumandha aneh jejantangku bisa manggih netya mulya. Mbak Penny Nggih, neng kono ya. nggih. Aku arep ndang Mas Roy nyuwun lagu apa?